Dadi nek iki yo antik soalé nek lambe gawe misoi wong daripada ngono tak sumpelane udud. Nah, ini peradaban lho meneng-meneng lho. Nek kanggone wong sing lolak-lolok kuwi hukume makruh. Benda arkeologi, benda. Nah aku ngarani ora trimo sekedar benda yang usianya jutaan tahun po ribuan apa-apa. Tapi menungsone. Dadi kaya dapurmu ki wong wis antik. Mbah. Wujude ngene-ngene iki. Ngene, nek ana wong gaene nutuk ndas, ndase wong. Iki ora dinut gawe nutuk gamelan. Ngene iki antik. Dadi nek iki yo antik soalé nek lambe gawe misoi wong daripada ngono tak sumpelane udud. Nah, ini peradaban lho meneng-meneng lho. Nek kanggone wong sing lolak-lolok kuwi hukume makruh. Minimal. Ya, nek sing ahli tafakur fahuwa wajib. Karena netes dikire melangit mau lho, Beb. Sing nandur mbak, sing nukulke mbako sapa, sing anu nukulke cengkeh sapa mesti kok melangit. Lah nek sing wayahe sujud kok udud lah kuwi karo.